Budiman, masya Allah, alhamdulillah. Soaning juga pengkali nikah ya Pak. Sudah 2 kali ya Mak. Matur sembah suwun panjenengan sedaya percaya karo samudra budaya. Soaning juga Telaga Wungu. Oh niki tak kira Tanjung Sari. Mboten Telaga Wungu. Iki Telaga Wungu. Desane juga ya Mak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki kedoprak apa lagi? Samudra budaya. Sing biasa. Raka Mas Agung Putianto. Iki lho sing gula. Bapak Suki Jantara. Alamat kita. Alamatnya waduh Mak. Jauh sekali dari sini ya. Cuat telepon budak. Ora kanjel apa ngerti kabar iki. Budak. Numpak pesawat pulang. Numpak pesawate bus. Dekat Tunder, Kecamatan Sari, Kabupaten Rembang Jambi, Tengah Indonesia. Sare guys. Bilta Audio. Iki lah artine sing viral lho. Viral. Sing rupane putih. Viral di TV membuka keroli. Kenapa Mak? Iku lho foto katoke terlalu ngepet ya. Mas Gomet JS. Ya panjake Mak, panjake. Iki lho. Baladi. Wih, jaya. Mangga para pemirsa. Ini juga didukung oleh live streaming siapa Mas? Aku kene channel 2. Oke. Aku Kene channel. Nanti iki Pak sinten asmane? Bakai. Oh, nggih, matur suwun Mbak Kai ya Allah. Terima kasih. Selamat siang. Channelnya Mas Aku Kene, Aku Kene sukses selalu ya Mas ya. Nggih. Monggo. Nggih. Dan iki sini iki sinten iki? 1 2 3. Podo. Padha. Oh, padha kan iki. Oh, ini kamera 2 Mak. Oh, ngoten. Oh, iya. Masya Allah. Oh, Mbak. Iku, wah, iku kamera luar angkasa. Iki iPhone 16 Pro Max ya iki. Kameranya tuh milik Mbak iku. Iku tak yo seden lho Mak. Wedok paling lagi gede iku ya ra seden. Pandra rambutnya tok ini. Kurang gede Mbak, sesoknya gede ya. Matur suwun Bapak Lurah, sahabat matipun. Para panitia. Ya, sing percaya awake dhewe ya. Iya. Kalian menika muga-muga saged nglakoni penggalih. Juga donga-dongakno, guys. Oke tadi desa sing gemari pala jinawe. Sehat ora sandang ora pangan. Kabeh wong cilik gede subur kabeh Mak ya. Orang sing cilik kok. Ora ana sing cilik ya kaya aku karo kowe. Muga-muga pinaringan sehat walafiat panjang umur nggih, Pak. Amin. Muga-muga dijabat dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinten dalu diparingi rezeki halal barokah. Amin. Iki monggo lho ngene, kanthi request lagu semonggo. Monggo najeng request lagu, monggo. Hah? Pepele. Peleng, masa omake langsung pertama sampai peleng. Aja sarang tuane lho, pomae lho. Peleng ya, Mak. Boleh sing di sing bola. Ber. Pepele nggih, Pak. Peleng. Pepele nggih. Arek spesies jenengan. Bukur. Bukur. Bunur. Oh, Mas Bunur. Kayak bidan sale ya jenenge. Bunur, matur suwun request lagunipun. Indo Teatri Pepeleng. Ayo Bel, ini Bel. Pepeleng rene kok. Ayo, Mak. Aku karo sampean ae, Mak. Ayo. Spesial iki permintaan pertama kali ya, Allah. Iya. Permintaan yang pertama kali. Permintaan khusus Bunur. Bener, Ding. Angkat Mas Kamet. Ya, feelingnya. Ayo Mas Langga. Selamat siang. Gue Pak E.
Niku Mbah kanca kancane niku lho nggih Bu. Laris ya mak ya. Laris ya Allah. Dia kelarisan guys sing nom guys. Siap, Brak. Siap. Ojo tutupi lah. Laris loro 40. Loro 40 Pira. loro ya 35. Loro pira Pak niki Pak? Besok ning Jimbaran. Hah? 55. Wah. Ojo Pak 40 wis sampe kok. Gembira. Ojo lah Pak, ojo. Gedhe ngono kok iso. Nek cilik mana piye kali 20.000. Laris. Sing sare Pak. Pelak. Halo bosku. Tambah ban. Nah ini saya ketemu tambah ban ya rada aneh. Terima kasih. Pak Sarmi. Matur suwun. Pak Sarmi iki jenengan apa jenengan? Pak Kumis. Oh, Pak Koni. Halo Pak Selamat siang, Pak. Masya Allah, beringo sapi itu. Kok sapu kelut ya? Ayo Mbak Tika. Ayo Tika, tambal ban, Mas. Sebagai saya, ngaturi Pak E, tambal ban. Kan terus Gampang iki untuk umum iki nggih. Wis. Oh, enggak. Aku iki suka tambah ban.
bubarku Mas Rondo, Pak Juprianto, selamat siang. Oke, ini cedak-cedak ini lah ketinggalan Ya, nanti mau Pak Kalem dari Banyurip matur sembah suwun. Nggih, matur suwun iki wau. Tak doploki mah. Pokoke doplok iki doplok ngentek wae. Aja ngentek iki. Ojo ngentek iki. Yang video iki nih kene iki. Bocil-bocil. Sinarengan. Sakmono kok apa sinarengan karo sapa? Urung wayahe Pak ya. Iki mbokno Lagi rencana. rencana ya Nak ya. Nenek sak aku karo Mak ini. Kowe wae ngendok. Wah, aku nang godhok ngendok ngono iki. Lah aku lagi apa wayahe? Ora sida ngentut tak. Sinarengan sing nyambut dadi bojo cantik. Barengan ya. Pandangannya iki. Tak bela. Ya, sinarangannya. Ayo surat mana surat ini? Barang tong loro nang kene.
bocil cantik. Wes ya, Wok. Yang jalan aja sing ngono wae. Iku mau urunan paling mah. Iku mau urungan aja. Iya. 2000 ping 10.000. Nah, matur nuwun ya, Wok. Muga sekolah pinter ya, Nak ya. Jadi kebanggaan kedua orang tuamu. Wah, sih. Mangga, Bu Ena ajeng ngersake lagi. Iya, mami-mami cantik yang di depan ini. Si gemoy, Si gemoy, Masya gemoy, Allah. gemoy. Tas sarang kadoan, Masya Allah. Kosol mentur-mentur yang ngono Saya mau nyari ngono. Kita lagu apa cantik Bunda? Oh, kawin kontrak. Kain kontrak. Oke. Senengane sing ngontrak-ngontrak, Mak. Ngontrak iki ora sampe mati suwe-suwe iki. Kalau aku tak Bosen ganti. Wah, iku kuwae kok ora iso liyane. Astagfirullah. Ya Allah, muni wong iki ya Allah. Ini babuyut ya. Maafin Mbak Bu. Babuyut. Ayo, enggak. Loh, Bu piye rek kok iso liwat? Halo Pak Kumis yang kedua. Bukan yang pertama. Ada. Ini lagi. Ini lagi kadang kae Mak kan dari guys. Aku tak tahu. Sing dino. Sing kae lho. Iku kumis 1, kumis 2. Bukan yang pertama. Bukan yang pertama. Pak Juprianto. Pak Jupri nggih. Pak Jupri. Kancane jenengan nggih, Mas? Oh, Pak Juprianto. Pak Juprianto, bukan yang pertama. Nobar Mas Londo terus pokoknya Mas ya. Oke. Mas Londo, live streaming Mas Londo. Oke. Halo, live streaming Kok ayu si gemoy si cantik. Aku cantiknya Pak Kumis ya, bukan yang pertama. Oh iya, sing ana ngene lho. Ini kowe lan kakek panjer. Ya kain kontrak, bari kain kontrak saya. Ora kok ngene iki nang arah nekno kalung karo gelange iku lho, gelang kidul. Wes lek, lha iku tas epok. Tas Modal. Ya, Ayo Mbak Dinda. Dinda bukan yang pertama, Din. Bukan yang pertama, sudah sama Pak Juprianto, sahabat penobarnya Samudra Budaya. Halo. Bagi balik ngaturi wong wayu-wayu. Kawin kontrak bojo loro. Terus kali janjine wah 150 wis rasa larang-larang. Ayo Iya, Mak. Thank you.
Angel. Abot aja. Meramasi barang lho. Amin jare. Amin abot terus amin jare. Kumis sing marai pantes kok, Mas. Nah iki ngaturi wong ayu-ayu iki lho. Nggih. Kawin kontrak. Sini Iya, sayang. Ini nyebang aku sak gelang lo ya. Gelang karet anting-anting. Oh, mbok kangen dong. Gelang karet anting-anting jare. Mau Gelang aku karet jebret kok ceduk. Piye iki sampean munggah sik apa tak aturi kawin kontrak? Ayo nyanyi dulu. Mami mau nyanyi? Mau nyawar saja, Mbak yo. Nyawar saja. Nyawar saja terima kasih. Saya ketemu. Nggih, Ya, makasih. namanya kalau nanti ya gak boleh nanti. Ya, kawin kontrak. Ya, Saya ketewunan lho. Ayo Mbak Revi. Yuk kawin kontrak sampai wong ayu. Ya Pak Juri. Yuk kawin Saya kontrak. saya ketewunan. Nek kawin tak siap ya. Ya siap lah. Bukan lagi kawin siap sulit. Kawin kontrak. Aku jatuh
Mas kawinnya aku bayar Jatuh cinta cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Terima kasih. Makasih. Terima kasih Bang Ayu. Iki apa iki? Ya bojo loro ya kenal.